menika kula badhe damel unggahan video kanthi tema ngapalaken tugas. Video iki diputer dening guru lan siswa. Saderengipun sumangga kula nderekaken ngepangaken nami kula Aulia Syifa Ariyanti rawuh handphone nomor itu. Kene aku dadi murid lan kula dadi guru. Selamat menyaksikan. Waalaikumsalam. Pinjam, itu ngoten. Kelas ingkang wingi menapa saged dipelakan tidur menika? Iya, Nok, kami iku ora isih koleksi dinasti. Konten menapa? Iku dinasti ana jadwal